apa nih? Ora kok kowe gak nyapa delok Pak tanggap nirok malah turu lho. endi lho iya Lir. Ah, tanggap nirok kok turu apa? wis Udah ini jagung. ya jagung mandengi Ojo oke-oke lho, Pak. Anu niki pamundutan anu Masingo pripun anu kon Ganong bose. sinten Singo. iki pamundutan lho mau Masingo wis napa panjer lho ya lho wis kenceng Kowe iki wis dobel lho.
lagi pergi kuliah kesempatan. Gitu. Gitu, pergi kuliah kesempatan. Nah, lagi buatan. Apa? Berarti orang kuat pengen dong. Ini berarti pres. Gue wes Buahnya, anu sebagai laki-laki harus memulangkan. Alah, gendong yuk, tiwas ngengek. Pres. Ayo bojone gane diopeni ya lemu ginu-ginu. Lah bojomu malah kuru katanya nang diopeni katanya. Bojo. Ngece. Tak gendonge ora. Tak gendonge. Lawani dah. Eto. Apa? Gendonge. Ora apa-apa gas. Kok anu bojomu rodone sik ora? Rabiner. Lantik. Aku tak golek siji ya. Golek siji. Iki Sinto. Cinta. Ane Mas Sinto. Kae munyuk kae ngono. Kuwi yo oleh kelas. Oleh. Pas to anakku ora ati padha to. Oke. Ora kaya tukang kendang iki enggak rabi ya anak. Rumah samu 7 tahun dadi abrek.